Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhira 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanir rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa la tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Janipun Bapak Camat Kecamatan Sragen ingkang kula hormati, Bapak Kapolsek ingkang kula hormati, Bapak dan Ramil ingkang kula hormati, lan Ibu Hajah Mulyani pinangka wakil saking Bapak Kementerian Kepala Kementerian Agama Kabupaten Sragen ingkang kula hormati, Bapak Kepala Madrasah ingkang kula hormati, Bapak Ibu Guru ingkang kula hormati, Bapak Ibu orang tua wali siswa ingkang tasih kersa lenggah wonten ing enjang menika ingkang kula hormati, lan para santriwan santriwati. Nah niki wingking kula niki santriwan tapi pinter gamel. Para pesinden-pesinden. Pesinden-pesinden sedaya niki. Nah, yang saya cintai, alhamdulillah rabbil alamin, sareng-sareng monggo kita dhirikaken sami ngaturaken rasa syukur wonten asanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Siang menika tawi enjang menika kita sedaya tasih dipun keparengaken makempal sarengan kanthi manggihaken sekathah ing kawilujengan rawuh wonten ing Madrasah Tsanawiyah Negeri Gangsal Sragen. Mugi-mugi ingkang sami rawuh wonten enjang menika Bapak Ibu orang tua wali siswa saestu Allah Subhanahu wa taala kanthi asbab makempal kita sedaya kalebetna ewonipun piantun ingkang pinaringan panjang umur manggihna rezeki ingkang kathah lan barokah tebih saking musibah. Doa kita dados doa ingkang ijabah. Keluarga kita dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sinar tan putra wayah ingkang alim soleh alimah lan salihah. Terus pripun napa mleh? Jangan karek ngamini enake. Akhir hayat kita manggihna husnul khatimah. Kundur saking mriki kula dongaaken sing diutang lunas kabeh. Amin. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti, ya Allah. Sing banter banget kuwi berarti utange saya akeh ya. Allahu Akbar ya Allah. Nggih. Muga-muga estu makbul, makbul. Amin. Pokoke utange lunas kabeh. Amin. Nah, oke utang maneh. Amin. Pokoke pun masalah utang ora sah wedi. Sebab wonten dalil ingkang dawuhaken al-utangu minal iman. Nah. Dalil anyar leh kula gawe wingi sore. Al-utangu minal iman. Utang iku sebagian songko ciri ni wong sing iman. Dados menawi panjenengan mboten kagungan utang niku imannya dipertanyakan Bapak Ibu. Mulai saking menika mangke ingkang dereng kagungan utang monggo kondur ingkang pados utangan. Saya gede utange saya kandel imane ya. Saya putih unyeng-unyenge ya. Pokoke otot kawat balung besi nyambut gawe sik semangat singgungan sur BRI. Nah, ya. Bapak-bapak kita yang guyang-guyang iki kita ora patek cocok iki. Ibu-ibu kena ha ya cocok kata niku. Enjeh Allahu Akbar. Alhamdulillah nderek syukur nderek bingah Madrasah Tsanawiyah Negeri Gangsal Sragen iki luar biasa. Siswa kok sampe 1000 punjul. Wah, mula murid yang anggere 1000 punjul niku genah sekolahane lemu, duwite akeh, gurune lemu-lemu, ya ta. Isine mung mesem guyu ya ta, niku genah. Lah niki to kulo, isine mesem guyu ora nek sing merengut blas niki. Ya masyaallah nggih. Ngoten niku pokoke anggere murid akeh niku mesti danane sik mudhun ya akeh, ya ta.
terus arep ngopo-ngopo ki yo penak gitu, arep ono kegiatan ngopo-ngopo ki yo kepenak, dadi ora nggur koso, akhire gurune mesem guyu. Neng nek dik murite sithik kuwi rekoso, wis sithik ora iso guyu, kuwi saya gering. Saya gering, saya malah saya wis rekoso gitu. Niku lah mila niki luar biasa. Pilihan yang tepat menawi nyekolahaken anak dateng madrasah. Sebab anak kula piyambak niku sekolahipun madrasah terus. Ora tau ora madrasah. Sebab nopo? Karena saya ini dari kecil sudah dididik dari madrasah. Kula niku riyen madrasah niku dari kelas 1 sampai kelas 6. Kula ora nate ranking 5 Bapak Ibu. Minim 4. Jadi saya itu termasuk murid yang pinter 4 besar. 4 kecil. Oh, 4 besar. Engke wong sak kelas niku kula ora tau juara 5. Lah nopo? Lah nopo pripun? Kan muridnya mung 4. Muridnya 4 kok ranking 5 lah sing goblok gurune. Jadi pada saat itu tahun pinten kula rapat telah nggih. Itu madrasah niku disirik kalih masyarakat. MI ki opo? Opo ku MI? Ngoten. Lah kok sakniki niku napa? Angger banyak lagi lahir wis didaftarke ten MI. Padahal TKW urung lho. Kok wis langsung MI? Napa? Selak ra umangkam tempat. Soalnya ku MI nu masya Allah murid pun bludak. Mula guru ni ya lemu-lemu. Gitu. Guru ni lemu-lemu. Soalnya memang orang nak uang kurus ni. Guru ni lemu-lemu. Nanti melakukan rekoso. Gitu. Angilan. Tapi senang dua guru lemu timbangan guru krempeng-krempeng. Numpak pit mangkat jam 6 kok jam itu punjul orang tekan-tekan apa. Baik cemental pagar. Nah, kena angin lah. Alhamdulillah guru niku kudu lemu-lemu. Dadi termasuk guru lemu niku guru berbobot. Apa meneh wis lemu tur bobot. Nggih ta masyaallah mantap niku. Nggih. Kula ora kok kula niku seneng kok nyawang guru. Wong kula niku ya kepala madrasah elek-elek niku. Niku lemu-lemu guru kan kula niku. Madrasah. Kula riyen tau mulang napa niku MTS tau. Terus Aliyah tahu, saat ini kari dewi kalau pilih guru MI, sebab yang paling penak ternyata guru MI, gitu. Paling penak. Kalau ini ku kepala sekolah tak menyambi mulang kelas loro, ini penak banget. Wah, kalau mulai bunga tadi ku assalamualaikum anak-anak, waalaikumsalam pak guru, tadi ku kalau pelajaran lagi dimulai, pak pipis, ya, se pipis siji, se ngotot kecah limo, gembruduk, nyeneng nonton nang itu. Gurune mulang nulis, muridnya ndelik nang isor meja, nyeneng tenan gitu. Kuwi nek gedhe tak wetak. Gandhe cah cilik nyeneng no tenan. Iso dadi hiburan. Nyeneng no tenan pokoke nggih niku. Nggih. Ini kula lek mulang rada gedhe kok sakniki wedi. Lah sakniki akeh kok guru diketaki murid e. Oh, Aliyah ngoten saya gedhe ngoten saya ora awan tenan kok gitu. Kecuali siswa-siswi MTS. Wah, niki elok. Kula seneng tenan gitu. Ini. Pokoknya kita doakan anak kita menjadi anak-anak yang soleh-solehah semuanya. Amin. Anak kula nomor 3 niki nggih. Napa niku sekolahipun wonten MTS, MTS negeri, program khusus. Berangkat jam 6, pulangnya jam 4:30. Gitu, wonten Sukoharjo. Jadi setiap hari sekolah terus. Pun tekan bar magrib pun tele-tele. Bari sak wis ora enek suarane. Ngopo turu? Nyeneng no tenan gitu. Harus kula golek napa golek sekolah sing sekolah sedina. Sedina metetet. Gitu. Ben, ngoten. Lah dipondhoke ya napa niku mulah-mulih mawon, gitu. Angger ditiliki bapake malah ketut. Ditiliki bapake malah ketut. Wis aneh MTS wae lah. Nggih, niku. Kula sekolah keto mriku. Terus program khusus, terus ruangannya wis nganggo AC. Bayare 200.000 nganggo AC lho, masyaallah. MTS iso ya. Wis. Kan? Gratis, lho kene gratis ya Allah. Makane kok 1000. Luar biasa, masya Allah. Mriki gratis ruangnya AC, Bu. Ya Allah, mula kok gurune lemu-lemu lah, terus mulang karo turu. Aku ngapa ngopo ngapa ngopo ngono gitu. Wah, nyeneng nonton alhamdulillah.
Saya dulu di madrasah pertama itu melihat nggih sedih Bapak Ibu. Ngoso MI kok muridnya 86 iki kepiye iki? Kula ningali MI Karanganyar niku 800 niku murid nggen MI nggen kula 86. Tak gone ndi iki sekolah kok ruwete kaya ngene. Ternyata sing ruwet ku ora mung sekolahne, gurune iki ya ruwet-ruwet. Murid jam 07.30 wis teko MI, gurune 07.30 lagi mlebu. Oh iki guru jauh dipelinteng tenan iki. Kula wis getem-getem tenan kok. Akhirnya saya memberikan contoh, setiap hari saya masuk jam 6 nyapu dan ngepel. Nyapu dan ngepel. Akhirnya guru enten sing nyletuk. Nyletuke niku enten kantor tapi kula dikira ora krungu. Kula krungu. Wah, tukang ngepel sregep tenan. Ngoten niku. Wah, rapat kula unek-unek kentetian. Saya ini wong ngoten niku. Wanya lah aku memberi contoh. Jangan jadi gurumu tudang tuting. Muridnya kan nyapu, gurunya kan tutingi kaya sapa, wakono gundulmu. Wah, unek-unek ya tenan itu. Terus kalau kemerobok tenan. Saya memberi contoh. Silakan nyontoh atau tidak, silakan. Yang jelas guru iku digugu karo ditiru. Nek guru modele koyo diapormu ora berubah. Wis genah iki sekolah kukutan wae. Tutupan. Kula ngerti nek kula iso nesu ngoten niku langsung mleret kabeh. Mleret kabeh. Nek ora tak wetak pisan-pisan mah tumang. Buar niku sak yake tenes ora wani aplaketek. Surawani aplek ketek, aplek ora apa meneh ketek. Surawan gitu. Alhamdulillah, murid saya sekarang 240. Ini sudah lumayan. Dari 86 jadi 240. Wingi kula tawak-tawake ora enek wong gelem loro bareng kula sani kula tak tawake do moro dewi-dewi. Alhamdulillah ora tak tawake wis do moro. Gitu. Gurune sakniki alhamdulillah podo sregep nyapu ngepel. Gandeng pun contohnya pun kula pun do pinter tak kula wis wegah nyapu karo ngepel. Mosok contoh bendina ora mungkin kaya. Contoh kok bendi? Bendina contoh niku yo nek wis gurune do nyonto, sing nyontoni leren. Wis kono. Lha ruang kula sakniki wis dipel dhewe karo guru-guru niku. Kula guru karek leha-leha ngoten niku. Nyenengke tenan gitu. Nek lek ngepel kurang resik nggih, mengke kula resiki ngoten mawon. Kula ora gembrang yang pun. Nggih gebrakane pisan tok mboten bendina terus wanu bengok-bengok terus mboten. Wah, nek ngoten-ngoten unyeng-unyeng kula cepet putih. Kula rambut kula dereng putih niku. Sing ireng kabeh. Asli mboten kok semir. Gitu. Niku umur kula pun 55, 52 gitu. Tapi dereng putih. Sebab kula anggere nesu terus wudu, nesu wudu. Terus niku kula grujuki banyu sebab tensi dhuwur niku randang digrujuk banyu mungkin melenteng teng mriki malah ngabang mutihne rambut ala grujuk terus mudun ngoten niku. Nanten ngomah tak bledes ning kamar mandi ning ruang kolah ngoten niku. Lah sing putih malah brengose lah cangkem kula iki ketut niku lah. Astagfirullah. Aduh ya Allah. Bapak Ibu, sekali lagi sepisan malih alhamdulillah saya nderek dinyah. Kita semuanya kita sedaya niki mencetak generasi surgawi. Nggih. Anak-anak kita ini jelas-jelas jaminannya surga. Sebab orang Islam itu memang jaminannya surga. Dan ketika mendidik anaknya dengan cara seperti ini, gitu. Kita ditanya sama Allah besok dari kiamat, enak jawabnya. Gitu. Anak kula tiga niku wedok kabeh Bapak Ibu. Alhamdulillah manut-manut kabeh. Kula ora tau merintah salat mboten tau. Uyak-uyak ora tau blas. Kula tok ning mawon. Salat karo ora karo, do salat kabeh. Sebab istri kula niku anggere krungu adzan langsung sholat, krungu adzan sholat. Saya belum pernah melihat istri saya meninggalkan sholat dengan sengaja ketika dia mendengar suara adzan. Dan kedua, istri saya itu tidak pernah ngapusi saya, sama sekali tidak pernah. Malah kula sing rada-rada ngapusi. Gitu. Gitu. Ora tak ngapusi iki ya rada nganyelke nek kula jujur nemen remuk kula. Gitu niku. Niku. Kadang-kadang apa bohong untuk kebaikan. Gitu. Ternyata ada bohong yang diperbolehkan asal untuk kebaikan. Nggih, ngoten niku. Ning ibu-ibu niku kadang nggih napa niku
Nek kula tingali ibu-ibu mriki nggih sok kadang-kadang ya ngapusi karo pake. Kula tingali nggih, kula tingali wajah-wajah niki, wajah-wajah sering berbohong sama suami. Tapi enggak disadari bahwa itu suatu kebohongan. Contoh, suami tanya sama istri, "Bu, nggih, duwite ijik apa entek?" "Entek." Nggih ta? Jawabe pripun? "Bu, duwite ijik apa entek?" "Entek." "A ijik, B entek." Jawabe? "Entek." "A terus jawabe A." 100. Nggih, 100. Berarti jawabe entek terus. "Mbuh ijik, mbuh ora pokoke entek." Rata-rata ngoten. Gitu. Nah, sing dados bapak-bapak nek ndangu bojone ampun ngoten. "Bu, gitu. Takoke mboten duitmu jip entek. Duitmu isih pira?" Oh, ngoten. Niki pertanyaan sing ora bakal ngapusi ngoten niku. Terus ibu-ibu, nggih, ibu-ibu, jawabane ngeten, "Sik, Pak, kula pendete dompete." Terus jenengan golek dompet sing renek isine. Lho, Pak, niki kosong ta, Pak? Lho, ya ta, ya ta, ya ta. Nah. Kosong ta, Pak? Ya ta. Heeh. Ya nyanyanya sak yuta. Alhamdulillah. Dadi dompete sing loro kuwi kebak kabeh. Siji kono jek sak yuta, kene tambah sak yuta. Wah, ora tambah lemu ngoten. Alhamdulillah. Oh, tapi ora ngapusi niku, ora ngapusi, tapi mokili. Nah, ya, mokili. Padha wae lho, ora insyaallah ora padha. Bu niki posisi niki aman. Posisi niku aman. Insyaallah. Wong ibu-ibu niku ngapusi ya dinggo sapa? Dinggo anak kok. Nggo harus ngapusi terus napa? Nyelengi to, Bu. Terus akhirnya lunga slenter sedelok wonten niku. Ngerti-ngerti niku among tamu niku tampil beda. Napa? Nganggo kalung gedene sak kabel mic niki. Sak kabel mic niki. Itu gua anggere salaman kok gandul. Gandul. Sing kakung tratat. Gandul tratat. Dijawil, "Bu, kuwi mas tenan apa udu?" "Ya mas tenan lah." "Tuku." "Ya iyalah." "Lah kok duwe duit nyelengi." "Nyelengi le ngapusi." Nggih. Nggih. Lah terus niku ibu-ibu niku senajan ngapusi insyaallah ora dosa. Ora dosa, nggih. Dimaafkan itu, dimaafkan. Karena ketika napa niku larene kuliah, gitu, "Bu, ternyata awake dhewe kudu nyiapno dana kanggo anak lanang iki sekitar 20 juta, Ibu." "Lah kok emang to, Pak?" "Iya lah, iki gek piye ketompo kok mbayari semono." "Aduh, ya. Ya wis nyanyanya gelang sing gedene sak kabel mic." "Apa? Kalung sing gedene sak kabel mic, gelang sing gedene atau diadung kirukiran kuwi." "Goreng cincine, wah anggere among tamu ki, monggo pinarak, monggo pinarak." "Kene iki, Bu, ali-aline ngantek ra iso ngene, Bu." "Ya Allah." "Lepas kabeh. Senyohnya Pak Nyoh. Bismillah. Sing penting anak kudu sekolah. Wis. Iku ora masalah aku. Entek kalungku gelangku ora masalah. Nyoh dolen kono. Ora masalah. Sesuk ngapusi meneh." Allah, gitu. Demi kebaikan. Sebab nek ora ngono niku ya ora nek mboten ngoten niku boros. Bapak-bapak kan ora tau nyalani. Nyalangi apa? Bapak ini nyah-nyah. Ya, ora iso harap nyalangi ora iso. Bapak ibu yang kan kula hormati. Nah, untuk tahun baru Hijriah, menyambut tahun baru Hijriah niki, sederhana mawon ajaan kula. Apa? Mari kita berhijrah bersama dari kufur menjadi syukur. Ya. Hilangkan dari diri kita penyakit kufur, karena itu membawa kehancuran kita semua. Kufur niku maknanipun ingkar. Ingkar niku kufur. Kufur niku ingkar. Nah, nggih. Ingkar niku kufur, nggih. Pun pinter nggih niki nggih. Nggih ngoten niku. Gitu. Ingkar terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun tampi. Ini.
Kalau penyakit kufur ini ada dalam hati, maka akan tumbuh yang lainnya. Apa? Iri, dengki, serai, jahil, metakil, dahwen, panasten, patiopen, medit, pailit, nyengit, gutil, gratil, cetil, betitil, dan tel-tel yang lain bermunculan. Okay. Penyakit niki Bapak Ibu, lek diopeni ten ati, ngerusak hidup berumah tangga, bertetangga, bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Ciri ini pun orang yang punya penyakit ini, lek tonggone nipe dheweke keroan. Oke? Niki, mangeling-eling. Ini penting niki. Ini kira dulur diwira lak cetak gitu nah, gitu. Nangger tonggo mipe kok kono keroan. Berarti enten penyakit ten mriki. Napa? Rasa tidak suka. Anyel. Kemropok. Gitu. Ngopo kok kono iso mipe aku ora? Ngopo kono iso dadel-dadel tuku apa-apa? Malah bojoku dadel-dadel ngedoli apa-apa. Lah nang bojone sampe ri makelar ora dadel-dadel. Gitu. Dulu apa-apa ya, lah ini coba nah ini kudu diresi ini gitu. Survei membuktikan bahwa 80% sakitnya jasmani atau sehatnya jasmani menika dipun tentokaken kalian sehatipun ati. Kula wangsuli malih, sehatnya jasmani 80% dipengaruhi oleh sehatnya hati. Kalau kita setiap hari nyanyiannya sakitnya tuh di sini di dalam hatiku, sakitnya tuh di sini melihat kalungmu. Ono kalungnya gede nih sak kabel mic, kene kalungnya cilik merit. Raketok blas loro hati. Nggih, niki lagu anyar niki. Nah, ini. Lek kantek kaya ngoten niku, emane man jasate. Pengin tetep sehat? Sehatkan hati. Miliki hati yang positif. Lek mriki positif menjadi orang yang aktif, kreatif, inovatif, produktif, dan tip-tip yang lain. Wes etungan dhewe. Tapi lek mriki pun negatif, nggih dadine pasif. Pasif niku maju ora, mundur ora, sugih ora, melarat, heeh. Ah wis piye maneh, rekoso. Bendino mung plontas, plentus, plora, ploro, nyawang sugih tonggo, nyawang sukses tonggo, ngopo awake dhewe mung seneng dadi wong nyawang. Gitu. Apa peh ana lagu sawangan kae sawangan rembulan ra bakal ninggal langit sawangan kae sawangan pone bumi ora ninggal aja mbok iringi lak klotakan marang ganggu konsentrasi nggih kose aku iki tak aku ngomong sik nyanyine keri. Anak-anak sakit nyanyi dondong apa salah? Lha iki pesinden kok gak iso nyanyi kuwi? Ya. Pesinden iso nyanyi dondong apa salah? Ora iso. Lah nyanyine apa? Dondong tanpa salah. Iso ya rumen. Nembe latihan Ustaz. Latihan. Wis latihan terus. Antek iso. Jane gampang. Dondong apa salah? Duku cilik-cilik ngandong apa mbica mlaku timli-timli ngono kuwi ora iso
Dondong apa salah? Duku cilik-cilik. Ngandong apa beca? Makuti melik-timik. Wes guru ngono kuwi kok ora iso. Mau dadak latihan sesasi kesuwen. Ngukur dondong apa salah? Gitu. Apa? Dondong apa salah? Duku cilik-cilik. Iya, bener. Duku ki cilik-cilik dondong ki. Gede-gede. Ora enak kok. Dondong apa salah? Duku gede-gede. Nyawang piye ngene. Nggih. Nah, jadi Bapak Ibu sedayanipun monggo bismillah kita sak niki-niki ndandosi ati. Kita niki gesang wonten zaman akhir. Zaman akhir niku nggih. Zaman akhir. Zaman akhir niku nggih. Zaman akhir. Akhir ki keri ya. Keri ki ya wis akhir. Akhir ki ya wis keri. Jadi wis keri ki kudu luweh ngati ati. Utawi niki dipun wastani zaman edan. Raden Mas Ngabeiro nggo Warsito Pujangga Surakarta ngendika nek zaman akhir niku zaman edan. Zaman edan niku dipun ngendikaaken zaman edan niku dipun ngendikaaken napa niku? Nah niku nek ora edan ora keduman. Se ngawur uripe makmur sing jujur ajur mumyur. Ngoten niku. Tapi diimutna sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang tetep eling kalawan was padha. Enten syair ini, tapi rasa diri jenengan. Man nur jenis sampe. Edan iki ora latihan jujung blengke tong tung tak tong tung blang siap-siap koe tutuk ana kabeh ya tutuk kabeh ya dipadake mining gonge mbok tutuk. Niki zaman zaman swanten kula ora patek longgar sebab urung sarapan kula. Edan tangtum tak tangtum leng nggih ana drame barang jane ya ludak yang ngono kuwatir kleru bu totokane ludak klutik ngono sasar susur lakune wong urip niki kose nganggo dileti blantung tak blantung ngono kuwi luke suaraku ki gen mandek sik lagi bleng ngono. Oh kene ngene kok ndok bleng. Ya tugel. Nggih. Oh nggih. Niki penak sik. Nggih. Oh kejiret niki. Mula kalau saya harus soyawan, mulai soyayaan ini. Ayo, dibalani mana? Niki zaman, malih suara aku lagi. Niki zaman. Tunggu aja berarti. Ini pelok, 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 pelok. Nek rasa duduk di sirahi kancam murak muni. Nah, nika mawon, manut nika. Liki zaman-zaman
beda kecemplung kalem sasar susur lakune wong urip niki dangdung tak dangdung iki rada parah iki parah kok nganggo mak klontang ana mau wis ape kok dilem delak kok ndledek. Mula kudu tansah syukur. Merengkang. Nah, kuwi bener iki bener. Kling. Ambak mung kling tapi bener. Maha ku wasa dasku mumet ora iguyon. Jangan putus asa, jangan putus asa, tetap semangat. Wong jenenge sinau kok. Nek wis bener berarti rasa sinau. Wong aku dhewe ya ora iso nutuk. Lah kok kian cangkem? Ya. Ya kian kaya wong iso kae kaya kok. Kang pra wah ngono. Ayo padha narima. Ngono ya. Aku lek padha na, kowe nambahi rima. Bareng iki dicekel. Rima ora iso. Engko gek njaluk kok bayaran Pak Kepala Sekolah. Ayo padha na. Kanti legowo peparingi kang moho moho kuasa peparingi kang moho kuasa kok jereng kloso ibu moho kuasa kok jereng kloso hukundangan. Insya Allah urip tansah antuk ridho nadyan katone rekoso bakal tentrem lair bahagia. Nyanyine kamu kan nyanyi jomong silo tok dek jaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen tak opele pensa iki we
tak hukum langsung tak off ya, off mati langsung, gak rasa dicek-cek ya nih. Gue tadi gue cabut kabelnya mati, rebel. Niki namung tinggi intermezzo mawon. Dados intinipun Bapak Ibu, kita sedaya niki gesang wonten zaman akhir, nggih kudu nyelametke awake dhewe, dhewe. Awake dhewe niku kaya numpak kapal, kapale kapal kelep. Ngoten. Dadi ora usah ndadak ndudingi sapa-sapa, nyalake sapa-sapa kesuwen. Sing paling selamat kuwi sing tetep eling kalih waspada. Eling niku tegese kelingan. Waspada kuwi berarti ngati-ati, waspada, berhati-hati. Kelingan kuwi berarti eling, eling niku kelingan. Kok mulek terus? Nah, niki, lek awake dhewe eling kalih sing peparing, berarti elinge niki berangkat dari hati, mangkate songko ati, mulo eling lan was podo ini. Terus pikir niki kudu diimbangi kalian zikir. Lek mriki zikir, insya Allah mriki genderek zikir. Mikire mikir zikir. Wah niki sing paling selamat ten zaman akhir niki, gitu. Tiang saat niki memang kados ngaten, dados sing paling sukses niku mboten kok sing paling sugih dhewe, sing ngomahe magrong-magrong montor pating tongkrong bojone ayu moblong-moblong nggih to, kuwi malah gampang digondol wong. Malah bojoke sing ra pate ayu-ayu ki malah awet. Ditinggal ya ora enek wong gagas, ilang ya ora enek wong goleki. Mboten ayu niku akeh sing wong diboncengke wis dilurik wong, apa meneh diselehke perantang cepet ilang. Kuwi nek ayu. Makane ya sing penting wedok. Manut karo wong lanang. Wayu ora manut ngentekno ati. Mutihno rambut. Ngoten niku. Nek bojo kula pun bacut ayu wis ben. Tapi tak kok ning omah ora entuk nang dindi. Delalah ya alhamdulillah ora iso nang dindi. Lah napa ora iso numpak sepeda motor, ora iso numpak mobil kok. Dadi meneng ae ning omah. Aman niku. Kula tinggal ngotene plontas-plontus ning omah ngono. Alhamdulillah. Niku luar biasa nih, istri. Makanya tiga anak saya itu alhamdulillah manut-manut semua. Karena istri saya itu berprinsip sama dengan saya. Napa? Niku enten pribahasa, buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya. Nek ngarepe omah awake dhewe iki enek wit pelem, dipastikan bahwa di bawah pohon mangga akan banyak berjatuhan mangga. Artinya mangga itu anak, pohon mangga itu orang tua. Jadi orang tua itu tidak akan, anak tidak akan jauh dari orang tuanya. Jadi lek mriki enten wit pelem mesti ngisoro keh wong rontokan pelem, rampun glundung teko mburi sekolah kono. Kok digondol codot iki pribahasa kok. Anggo digondol. Apa enek guru MTS mulang anak-anak? Ini pelajarannya bahasa Indonesia bab peribahasa. Ya, nomor satu ditulis. Buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya kecuali digondol codot. Ayo ndi guru bahasa Indonesia ini ngacung. Nek nganggo digondol codot. Juga ono lah, ora ono bu. Sinajan dalam kehidupan nyata benar. Pribahasa memang ngoten niku, tapi wonten kalane memang mboten persis ngoten niku, nggih digondol codot niku tetep berlaku. Duwe anak lima, krungu adzan maghrib, sing papat mlayu ning masjid, sing siji malah nongkrong ning perapatan napa niku duduli HP. Berarti sing ning masjid niki sing niba ning ngisor wit, sing ten perapatan digondol codot. Tapi kan ra kabeh digondol codot. Ora kok limo kabeh terus ning perapatan. Hah? Mboten to? Nah, berarti wit pelem niku ngoten nek awoh niku ya siji loro mesti ana sing digondol
codot. Ora mungkin sak wit digondol codot kabeh. Lha lek ana pelem sak wit digondol codot kabeh. Apa ora sempal cangkeme codot? Mang bayangke ana codot siji ngusungi pelem 300. Hitungan ke-20 mangap ra iso mingkem. Pernah niku mangsane dianggap sepele. Lah, lho, dados nah, gimana dengan anak-anak yang tidak napa niku pelem-pelem sing nibane rada adoh saka wite niku didongakno mawon. Didoakan. Karena ibu itu punya doa yang luar biasa, bapak punya doa yang luar biasa. Salah sudah awatin mustajabah. Ada 3 doa yang mustajabah. Di antaranya dakwatul walidi liwaladihi. Doanya orang tua untuk anak-anaknya. Anak arep dadi apa? Gumantung karepe wong tua. Arep dadi apa? Gumantung karepe wong tua, gumantung unine ikine wong tua. Lek iki munine elek-elek terus yo anake dadi elek. Niki mature sae-sae ngendikane sae-sae anak akan jadi yang baik. Dan anak itu ndak usah banyak nasihat, tapi perbanyaklah contoh. Mu angger krungu adzan Allahu akbar Allahu akbar. Bapake kok langsung wudu tindak ten masjid, anake sudah metutno kabeh. Ora usah dadak kakean ceramah. Hei, apa ini salah ke? Kupingnya kerurah dan rasa ngono gaya. Bareng anak emang kan yang masjidnya bapak era tekan-tekan masjid kok. Oh bapak orang masjid, entek rokok. Ngono gue, enteknya disumet yo kesuwen. Nek pancen pingin ini cepet entek, aja dicok, aja disumet, diremet, nah. Genah entek. Entek tur mendem. Ya. Niku nggih. Dados sing penting niku conto. Lah sakniki niku rata-rata contone ora kok ceramah yoga. Apa ana murid mriki? Wit esuk teko sore diceramahi bapak ibu guru, tokoh omah ceramahi meneh. Ayo stres. Stres kene ceramah kono ceramah. Kene ceramah kono conto. Yaitu pelajaran fikih atau nopo. Nah terus keutamaan sholat berjamaah misalnya. Kini teori ini keutamaan sholat berjamaah neng umah dipraktek nih. Orang neng umah ceramai meneh. Sekolah ke MTS karena apa doai. Ada tupret-tupret. Wih anak apa? Pertanyaan ini wih anak apa lho bapak ibu itu apa? Ngono lho. Anak iki nek anak setan. Lah ya wis, setan. Ayo armune apa? Engko ra awake dhewe keto. Tong ki awake dhewe kok karyane awake dhewe. Iki anak menungso apa anak kewan? Lah, pertanyaane, lah sampean kuwi menungso apa kewan? Wis rekoso andane. Wandara nabok banyu mah nyiprati raine dhewe kok. Wis bae mlibet gitu. Nah. Minti iku anak mentok bapak ibu. Jelas ra mungkin anak bebek. Nek ana mentok mlakune megal-megol, minti 14 niku mlakune ya megal-megol kaya mentok. Nggih napa nggih? Ora mungkin minti kok mlakune kaya bebek. Kajaba minti gejepit lawang. Kesuwen. Nggih. Dadi kabeh dicontoh karo anak. Wedi persis mampir sani mentok nika nek mlaku mburine enten minti mampir sani mang syuting mlakune padha kanan kiri kanan kiri kanan kiri kanan kiri medol-medol ngoten terlatih dari kecil melihat induknya lha awake dhewe niki ditonton kali anak-anak kita niku panjenengan tindak mriki rawuh mriki ngasto niki betul lari-lari ngeten niki pelajaran kok ini akan ingat Bu. Besok akan ingat itu. Kalau udah dewasa, saya pernah diajak ibu saya kesana-kesana, teringat. Wong jenengan iku sowan moro sepuh sak putune Idul Fitri, putune dikai fitrah nyatos-nyatos teko prapatan terus njaluk jauh 5000 kelingan kok.
Walingan ini memang cerdasnya temeriku niku kok umur-umur 1 sampai apa 5 tahun itu usia cerdas luar biasa. Ampun di rusui pitra 1 so ganti manga wo jare dicelengi kok ndak ilang. Cah cilik ra kena godit gedhe. Engko ndak ilang. Janjane sing cepet ngilangke duit ki malah wong gedhe-gedhe kuwi. Ra nggih ta Pak Camat? Engke duit arek goke mboke ilang. Anake ora ilang kuwi memang ra iso jajan kok. Jenenge anu senengane ngapusi tetek ora ila-ila. Weling-eling aku ben entuk dhuwit 100.000 di jaluk ibuku jari dicelengi tak cilik anduk duit gedhe ndak ilang saya ini ki yo ora ketok ngono ibu ditagih endi bu duitku mbiyen kae lha sing mbok pangan ben dina ki apa ngono kuwi kok senjane nek kok tak balekke ora sa mangan melu aku piye ayo piye pilih mangan melu aku apa pilih diikhlaske ya wis nek ngono ora burung ngono kuwi nggih ta. Njenengan kelingan kok kelingan. Kula tekan nol kecil niku kelingan banget nguyuh neng kathok. Diulang gune krasa nguyuh ra wani jin metu nguyuh neng kathok. Kelingan saya keten iki. Kelingan. Lah ibu kula nunggu niki, kula kinten nek nunggu niki terus tinggal lunga kok tinggal mulai kok. Ha kula kan wedi. Sekolah anyaran nguyuh teng kathok kula. Kelingan saya keten iki. Mula lek enten bocah nguyuh teng kathok ngoten niku. Kula maklumi, gulipun padha karo aku kok iki. Ngoten. Caklah loro kok nganti nguyuhno kathok. Ngoten niku. Malah enten sing napa niku geblet nganti akhire napa niku wis gebablasen, wis bacut ngoprok ngoten niku. Kula terke mulih. Kula terke, "Ayo Nak, pulang. Rumahmu deket apa jauh?" "Sana, Pak." "Mana? Ayo diantar Pak Guru sini." Kula terke teko ngomahe. Enten niku. Ternyata dia adalah seorang anak yang sudah ditinggal sama dua orang tuanya. Ada kasus seperti itu. Terus ini kosong nak anak, orang enggak ada. Iyalah, terus gimana cara bukanya pintu? Pak guru naik sini, terus nanti di situ ada kuncinya. Ternyata kuncinya niku dirogoh ngoten, terus napa diuntir, srit. Kayu nika, Bu. Kaya kitiran nika. Oh, terus lawange lagi mengko nek lunga nggih ditutup ngoten, srit. Kata niku otomatis aku dirogoh. Ya Allah, kloter kita ngomain, nyeneng nonton niku. Ya, jadi apapun anak kita adalah hasil karya-karya kita semua. Maka doakan yang baik-baik. Nah, ini anak-anak ini, para pesinden-pesinden, ya, ini apa kalau berangkat sekolah dan seterusnya berangkat itu harus izin sama ibu dan bapak, doa, minta doa. Ibu dongok nih, hati-hati ya Nak, selamat tekok sekolah, jadi anak soleh solehah, alim alimah, amin. Iku dongok. Jadi uang tuanek dongok rasa tidak menongosi tak dongok. Alhamdulillah. Orang usah kesuwen selak telat. Jadi uni nih uang tuaniku adalah doa. Mulo ojo gawe suarane uang tuaniku. Napa swara sing marakno ngrekasakno wong tuwa. Ada syair niku. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Bila kau sayang pada kekasih lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, raja itu bapak, lebih patuhlah pada ibumu. Hai manusia. Iya angel itu gula ini. Kunci nerek apa ono. Oh pas. Hormati ibumu yang melahirkan ratatatatat. Sing penting ratatatat kene lho, Bu. Aja liyane kene lho. Engko tak sak pengisor ratatatatatat.
yang membesarkan dibalani sidik lah dibalani kok nek kula ngobot pateni langsung klekek ngono ada hai manusia hormati ibu. Bani mati wis mati dhewe. Sip. Alhamdulillah. Patake tengah-tengah bingung. Njenengane kita Allah nggih. Nah. Kula niku iso nyanyi niku mergane ben dina anggere pengajian niku ketemune penyanyi campursari, penyanyi kosidah, penyanyi rebuan ngoten niku Bu. Ya ora tau latihan wis samuni-munine ngoten delal lagi cocok ngoten niku. Ora tau latihan kula ning omah mbok apa surak duwe apa-apa lha kula latihan suara enak, kula ora tau ning omah nyanyi ora tau blas. Bojo kula kuwi nesu alih kula ora tak nyanyike. Statokne wae. Ngono nek muring-muring ya kulo meneng wae ngono wis. Wis meneng ae tur ya ora mblonjo malah penak. Kowe anggar wong wedok nesu alih kula wis statokne ngono, aku sabar untuk ganjaran kono nesu untuk dosa. Jadi ganjaran ora kudu ngeki blonjo padahal biasanya dadak blonjo kuwi akeh entuk ganjaran. Nuku nesu kula meneng kula entuk ganjaran. Dadi golek ganjaran iki penak, Pak. Bojo nesu mang meneng mawon kuwi entuk ganjaran. Terus ora blonjo meneng ora blonjo entuk ganjaran. Malah iso jajan dhewe lho ya ta. Nggih, kita ajak pokel ngene iki carane gitu. Nggih, itu. Nah, terakhir lagunya salat. Salat. Lagu apa man? Pepeling. Isa tak? Isa. Kan. Tak bawa nani saya, bawa nani saya. Ayo mikir cedak ke. Sepira dicuduk ting trung trung trung. No. Rukun Islam. Wah berkeliru tenun no. Tutok sih. Kang lima puniki. Katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindak napa sa papat ya kaping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo katur napa niku pepeling dados Hey!
Wah, malah enak sih. Wih, cah cilik iso nutuk. Tak kira nek cuthuk bae. Sing nutuk, alhamdulillah ya Allah. Kecil-kecil sudah pinter. Ah, jan luar biasa niki. Niki pun kagungan modal Bapak Ibu. Wong kare awake dhewe. Lho mek kula apa pundi? Oh, tak kempit. Lali aku. Ngempit mik ngantek ra kroso. Nggih. Nggih. Dados masyaallah luar biasa. Ini syiar, nggih. Dados memang MTS niku elo niku iso ngamel bareng ngoten niku. Jan nyenengno tenan. Ora mung napa pelajaran terus matematika terus. Pelajarane matematika sing arep matematian. Allah, alhamdulillah ini napa saged dados napa ekstra yang patut dibanggakan nanti, nggih. Ya, nanti ada dalang tahun depan ini, nggih. Amin. Enten dalang enten wayange barang, nggih. Mboten napa-napa, mau niki budaya Jawa. Orang Amerika saja kepengin Indonesia nang belajar kelenengan kok awake dhewe niki. Gitu, wong Jawa malah kadang-kadang malah musik diharamke. Haram karo mboten haram niku gumantung gunane. Lek gunane dinggo asbab awake dhewe niki caket kalih Gusti Allah niku ora masalah. Tapi lek musik niku dinggo asbab awake dhewe saya adoh kalih Gusti Allah niku sing masalah. Gitu. Jadi enten gending nek dimirengke piantun niku marakno gendeng. Tapi enten gending obat gendeng. Lah niki termasuk gending obat gendeng, mboten gending marakno gendeng. Lah sing gending marakno gendeng iki mendem wedoan gitu. Nah, itu coba wedoan iki cap apa ngono lho. Gitu. Padahal niku kan bahasa untuk napa kewan to nggih. Wedhusmu gembak-gembak apa to yo wedoane tak dol kok. Kuwi wedhus lah nek wong kok anu Pak De, wedokmu nyang ndi? Wah, kowe njaluk di lakban lambene. Gitu. Mbok ne gedhe kok di wedok-wedok iki ta nene nggih ta. Nah, sanajan memang mbok dene iki wedok mboten nggih. Niku. Dados Bapak Ibu, kula namung nderek nyengkuyung niat sae panjenengan, monggo di rumah anak-anak diberi contoh, diberi contoh. Misalnya jangan nyetel TV setelah sholat maghrib atau waktu maghrib niku sampai jam 9 malam ngoten niku niku dibudayakan sani kan mboten nenten to nonton TV mboten do mlebu kamare dhewe-dhewe ta nggih yang nonton HP gitu wah malah parah gitu terus pokokipun monggo di rumah adalah kewajiban orang tua di sekolah adalah kewajiban bapak ibu guru harus saling kerjasama gitu, saling nopo mengisi gitu, insya Allah kita semuanya akan memiliki generasi yang alim, soleh, alimah dan solehah menjadi generasi-generasi yang menjadi kebanggaan kita semua dan menjadikan asbab kita sedoyo manggihaken swarganipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Mekaten lan semanten sampun jam 11 langkung sekedhik Bapak Ibu guru tasih wonten acara malih lan kula mangke bibar dhuwur di tasih wonten acara malih. Dados perjalanan kula dhateng Sukoharjo nahi mboten lewat tol niku nggih setunggal setengah jam nahi lewat tol nggih setunggal jam sampun dumugi. Lek janji dalane sepi. Nggih, dalane rame nggih ruwet nggih ta. Ngaten. Ketan aduni santen sedaya kalepatan nyuwun pangapunten jika ada sumur di ladang bolehlah saya menumpang mandi jika ada umur yang panjang bolehlah saya menumpang mandi lagi dan akhirnya Bapak Ibu bunga mawar, bunga melati, bunga teratai, bunga matahari dan itulah nama-nama bunga Bapak Ibu dan bunga-bunga yang lain bisa disebutkan di rumahnya masing-masing setelah acara ini selesai. Ngoten nggih, ampun disebut ketem mriki sak kursine dikukut malah nyebutke kembang eneng kene. Enten ngomah nggih kembang megro sore, kembang apa mangitung dhewe. Nggih to lah ben ngopo mbok aku ya ora roh.
Okay. Monggo kita pungkasi kalian doa bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayidina habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat alhayaa minhum wal amwat innaka samii'un qariib mujibud da'wat. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma anzilna min jannatil barakaati wa anta khairum munzilin. Ya farijal ham ya kashfal gham ya man li'abdi yaghfir wa yarham ya qiyamatin idh sharada li min aslah al-mar muslimin sallallahu alaihi wasallam mu'tin. Rabbana la tujin qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa atina al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu 'ala sayyidina habibina Muhammadin wa 'ala ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru kalam billahi taufiq wa hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian tadi beberapa kata rangkaian yang bisa kita saksikan acara Mau'idatul Hasanah yang disampaikan oleh Ustadz Bapak Wahyono Sarjana Agama. Mudah-mudahan kita bisa mengambil intisari toladan yang baik, kita aplikasikan dalam kehidupan kita, kita jadikan contoh anak-anak kita di rumah menjadi anak-anak yang soleh solihah, sehingga membawa derajat mengangkat kita menjadi anak-anak yang berbakti kepada ayah dan ibunya. Kami di sini selaku pembawa acara, apabila ada salah kata dan khilaf mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang merasa kehilangan kunci sepeda motor bisa menuju ke sumber suara. Sekali lagi bagi Bapak Ibu yang merasa kehilangan kunci sepeda motor yang badulnya Istana Kepresidenan Republik Indonesia bisa menghubungi di sumber suara. Bagi Bapak Ibu yang merasa kehilangan uang bisa menghubungi sumber suara.
Assalamualaikum. Informasi kami tujukan pada anak-anak 4789 supaya ikut mengembalikan kursi-kursinya. Jadi sekali lagi anak-anak 4789 supaya segera rapat untuk berkemas-kemas atau mengikuti kursi-kursinya. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.